Ayo tak kompo. Oke, keren. Ayo nggo motor gede. Anu motore balik bocor ning mburi. Jamu, Mak. Anu. Oh. Kapok. Loh, Nah aku piye to? Tak aku. Kan makan wis tak omongi. waduh lah iki. Ngopi tak omongi. Bane gembos nih. Ya nang ndi lah motor? Padahal iki kidul kaya gitu ya, Mbak. Anu, Paling yo memang. Bapak yo ora mure yo anu. Gopong iki ngene kupinge duwene metune Nang ndi lah motor? Yo kemak itu apa ya? Duwe kono adon ambale. Ora enak lek ngono. ora enak. Ya. Mama basa. Mama, ki mama kono. Aku iya. Tunggu lagi. Bah, udah putra. Budrek rasane wis tok iki jarane. Apa Kapan? ndak? Oh. Ayo macung lu. Gek peleke yo bengkong kok, Mak. Mak. Macung. Iya, Nduk. Iya, iya saya. Melek minyak-minyak. Mas Jan, HP ku endi mau Mas Jan? Embo, ora yo kari ning motor panu kan make mang paling. Tenang ya. Yo iya peran. HP. Lah mau dikene ngendi? Omong apaan gak dak jano. Memang dia motoran mah kok gede ngono ora enak kok masuk dia mah. Malah enak pertama tak gawe ora kok dikene. Oh dikene ngendi mah ora ero aku. Ali aku. Endi dong? Jadi delok. Ora enak oh. Ya nang kono. Ya ning motor kono paling. Bathukmu mbok gara-gara are lah sini. Yo ngomongnya angine ra ram. Pusing. Anu. Kebela balik kono. Tapi ku nanti Mas. Embo. Iya to ora. Piye to? Mang perangkapane Sarah kok gowo ora ningen make, Mang? Wih, yo Joan. Kan jerone emek, Joan. Ki susune ning kono ki susune entek. Kowe iki wis tenan. Iki perkara. Iya, Mbak. Benar, Mbak. Susune barang tak. Sumpah. Ya aja. Lah piye bane kok masuk kon rene? Oh. Teleponan nggih, ya kuwi lho no, teleponan. Susune iki entek delan iki. Iki entek, Pak. Dadi empengi ojo ti. Kayak apa lho? Yo, Mak. Kok nyapel? Oh, ane kok. Oh, susune urung enak. Susune ora enak. Lek numpangi secara. Aja kok kan kok kaplok ki makmu kok manjen adikmu tok wangi wae kok. Ki mboke sengek iki. Wah, mumet guys iki, guys. Ayo, guys. Sembarang salah domo ki ora disatekne. Lah piye lho, Mak? Kowe tak kompo, motor tak Ora kompo. aku iki lho ora yo mangkene. Lah dulu Mak plengan no. Saya asu. Loh, koyo mandang anak. Oh, lho jane Mak dadak demen aku mandangan. Yo Bang yo. Wis aku asu tenan. Yo. Masokne to mandaranmu. Ora kena ibane dipel yo. Gek pempes nek jok mau yo. Iya, susu HP. Berarti ya HP. Ya nek tak HP ndi? Lah ya ning kono HP-ne salah HP-ne are lembuh. Iya iki. Nek paring ngono ya. Ora kena badan sipel. Berat. Iya iki. Gek pempes oh. Gek susu barang, Mak. Susune lho. Pempes Apa ora apa piye? Nang dia iki. Adus masuk sana. Ya toh, ya. Boleh bro, aku ora roh nggih. Iya iki. Piye mak solusimu, Mak? Jadi juga. Matamu. Solusinya juga dong. aku mumet aku. Ki suka lho solusine. Aja rono neo. Tapi piye? Atau yang bali nang kono. Bane lho sing anu. Iki Aja ngono lho. ora kuat kok. Gas ngono.
Piye? Wis seneni wae lho. Oh. Apa kowe? Apa kowe? Kenapa? Apa tuh piye adik apa tuh? Nek anu Pakmu. Iya Pakmu atas adus ya. Susune karo pempes. Bapak lek ku jenenge. Walah. Wis gak bocor ke mau lho, Mak. Jine bane. Nek ndi gak nambah nesuk. Masa jalan tukang ban? Kita ambil kena. Omongnya Tubles kok. Omongnya paneli sudah 1000, Pak. Ambil tok iki. Iya lek tubles. Iya, ben timbang tuku 400. Lek tuku atau 400? Nah, Wis sing rombongan ra nak. Heh? piye kok iso rombengan? Kok iso rombengan? Sing ora nggon kaya ban garitan bener kan enak. Kok aneh motor apik kok garitan lho. 400 sing gede untung. Lah, malah. Are dhewe akeh ning dompet bae. Apik cocok. Akeh biaya cara. Gak doe koyo ndak. Ojo. Kok mandan nangis saya. Selimute awal HP. Oh. Iya. Iki lho, uteke sengi are lho. Utang nasine ini arep ndak kedengkol apa gimana ini. Sik to, Pak. Bingung kan iki aku. Ki perkara wong biasa le. Ya Allah. HP ne Mbak Elsa. Susu. Mak aja kok ngene iki susune kurang enak lho. Nanti apa piye jan lho, Bang. Pak, bingung lho kowe kan. Ya to, ya. Tak kene tak kene. Aku mek montore are lho, Pak. Motorku. HP-mu mang piye? Nah, bocah. Mosok kari kono yo an. Lah kuwi lho wonge, kae. Kae wonge. Iya dia aku. Kae. Bathuke. Iki Mak, madhu rene, Mak. Kuwi bathuke ombo. Kae ya saya ombo pisan. Lek. Iki ya ombo pisan. Iya ombo. Aku temene gede ku lho, Pak Satria ngono. Cek tak. Kene iki kae lho kae mobil plus. Iya iki aku nang keputusan. Susu kene susu. Kemang piye nek ndi kemang? Ya wis engko ben rene paling agak. Ora mak lo nek joku lho mak. Susune Mana tak telepon apa ora anu? Iya nangis pisan. Iya kayak iya weh. Aku gini bersalah. Padang. Nangis lho mak. Aduh, ndak cuma cari mas jajan sumu paling. Oh iya kae pisan. Biares. Hei, Nangis. Ojo Mbak Yu. ora nggo susu. Ali au. Mendul cip. Makan Kabeh kelone kayak bedhe lho. Ono payu dadi bebek kok bayari kok gelem man. Pokoknya motorku apa ini mau Mbak? Tukone susu kono dit saiki kowe. Mbak, ojo to. Sebentar apa anu? Apa ndek es, Mak? Duwe, saiki anak golek wong golek es teh. Oh, Jan. Jaluk es teh aja. Mak, ndelok ada, Mak. Mak, ada, Mak. Mak. Nek. Kenapa apa ora? Oh, mesti aku situ. Situ. Foto cangkemmu lho. Loh, situ. Aku es teh legi ya, Mak ya. Legi ya. Yo. Loh, kok meneng ae to mandaran. Ini kan apa, Mak Imam, Mak? Barang-barang ae. Apa? Apakah tahu ya, to, Mak? Ya piye Mas ya tahu sini. Jadi tahu. Konon blonjo, Mak. Lek jaluk Pak Pite konon blonjo. Tahu pada kates tahu eh. Loh, Mbak Ena kok ngene to, Mak? Hah? Apa Pak? Asa. Loh, Mbak. Tawani. Es teh apa kopi? Loh, es teh apa teh hangat? Kopi enggak oleh. Loh, teh hangat ae. Mari.
Apa to mak dak wani mak? Mana to? Karena kowe mbengok kan. Rita mbak, makmu. Besok anu yo mak, gawe anu Rita sing saka anu no bebe piye mak? Lho. Enak mak Rita bebek tenanan. Melati. Anak pelatu. Kayak iki panggah tahu awaleh aku. Kapan-kapan gawe opo lho mak? Ya apa? Suwir-suwir opo ngono. Suwir apa besok apa? Yo suwir-suwir telo godhog. Ben dengaran ditaune es teh ya. Mbak tapi emang kok. Apa mbak? Mak aku kok tamne ada mak. Jadi tak kamu jaluk. Iya. Biasanya muring-muring karena apa bekne aku. Oh, apa kowe saiki wae gekne. Lek ngene iki ra iso nolak wong ya. Wis nolak kok iki. Mergane sampean Den. Anak kok ora sudi ah. Ah, ngono kuwi. Mesti wonge, mesti ngono. Aku kan situ. Mana banyu nang dalan. Oke, coba. Gelem kok ya kekene tapi kowe ya dikongkon ngono kuwi lho. Kowe Ora iso tenang aku. No. Lah piye salahne? Carane ndi? Carane ndi? Oh, nek ora syarat. Resto rame ya, Mak? Hah? Resto rame. Amin. Alhamdulillah. Kamu ceret to. Wis bene kuwi yo, Mak yo. Iso nutuk es apa ora? Aku lagi, Mak. Alah ya kok juta kana bro dhewe. Ora. Bakul kudu siap jadi, Mak. Apa wong kowe ratu kuwi tok. Loh, no, kuwi lho mesti. Mesti. Hati-hati lho, Mak. Hati-hati lho. Hati-hati. Hati-hati lho. Bani yo es teh, bani. Pak Po. Pakpo. Kopi, Pak. Aduh, bani. Kopi, Pak Po. Nggih. Ora kuwi lho, Pak. Iki berat to mesti. Gelap berat to, bani. Pakpo kopi. Pakpo kopi. Rumputnya nyamperin. Di aja. Rumput ngelak nih. Boti. Kenapa Boti? Halo. Piye kok? Kabare apik. Ojo sampe nangis lho, Pak. Ojo kocak ngondol. Jangan ada Gunung Bulu ya, Dok ya. Halo Yuni ya, Dok ya. Sesuk Janggol ya, Dok ya. Ngetene Mbah Yuni ya, Dok ya. Anu ojo kocak ngondol tapi bagian ngocak. Heeh, bagian ngocak buat isu lho, Dok ya. 8.000 putuku 3.000. Gelem Sarah. Kowe 5.000. Sarah mau. Mas Awang. Halo sayang. Coba iki. Oke. Oke ini. Hayu, engko bobok mai Buani ya. Heeh. Besok aku sekolah. Alah, yo mangkat komaku ae, mangkat komalasan. Aduh, Bro. Ora wajar kok, wajar. Piye, sudah digolekne bojo? Nggih, nggih. Piro? Wis to, sembarang gak ngomong. Oh, digolekne bojo kok Dia ora apa bojo iki. Weh, ya nggih patut turu to. Kere. Iya tekan kok jantung iki. Nyanyi apa, Mbok? Kan dilupakne TV. Gue kok. Ora duwe kamar Pak. Kumbang iya ya, duwe konti kene disebut bayani boti. Sayang aja ning nyawang dhuwur, Nak. Ndak boleh, Nak. Sok ngeterne Mbah Yuni, Mbulu. Gunung Bulu ya, Nak ya. Ngapa lho kamu iki, Pak? Saman sida sekolah ndak, Nak? Kek kok ndak njaluk duit Buani, Nak? Minta uang apa ndak? Berapa? 1.000. Pira 1.000? Kok 1.000? Oleh apa 1.000? Ora jebut. Yo, nganggep ane kentruk ya yo kowe potoni ngono lho.
adik gua balik gue jebret lho. Yang jam yang itu. Kita kamu dijit ini ah. Kita sini jak. Melek. Ini Yo, melek. Ndak, nang motorku enek, nang motorku tak gawak nih nang motor. Nang motor gua nih. Kok atuh anari le, sengklohoke. Kok iso ditinggal. Heh? Gelek ora? Piye infone? Akurat. Dene lho. HP ini lho paling ngene. Lah HP ku endi? Dene ning kene. Mak kari ora balik HP ku balik. Ndak tahu aku. Iya. Mana hilang tenan hilang HP. Umpanan kok apa hilang ya plus. Ale munde kene balik. Wah, ya sok sumpah sok. Yo wong menungso pating jeligut. Apa janganmu? Apa? Ini sapa, Mak? Sapa, Mak? Mak. Loh. Celong kita itu yang ngono. Ya ya mbak. Ini kita asline. Iki nek go. Salin dia kok paham. Ya ambar to, Mak. Kok ambar to? Ambar. Kodok lah iki. Kodok gak iso, Mak. Wes sekarang ngombe udah protes. Gak iso, Mak. Anu, kowe hari kopi, Mak. Ndak. Kopi. Yuk. Nak aku celek nang banyu, Nduk. Tak gawe banyu anget. Sambut, Muk.